Guriang manis nambyai kula wis ya wis handi pikir apa kerasa satu lagi kari manis guriang manis nambyai kula ampun, nadane coba minor. Saya coba, ini mabar ibu-ibu, bapak-bapak. Ora mungkin bapak-bapak isine mancing sesodian. Lah jebule kompak macange. Harga mriki niku insyaallah wah kompake luar biasa kekompakane nggih. Niki dijak joget saged, dijak napa-napa saged jebule. Ploso Wahyu kene. Apa?